Allahu Allahu Allah, Allahu Allahu Allah, Allahu Allahu Allah, Ya Rabbi ya Khaira Mu'ti. Ketika ada orang salah jenengan marah, itu sebenarnya karena salahnya apa karena hal yang lain? Normalnya orang itu berpikir karena salahnya, itu keliru cara Hasan Syadzili. Pasti kamu marah itu karena ada hal lain. Misalnya kita pembantu elek keriting mecahno gelas, mesti langsung gua amuk. Alasannya mecahno. Tapi nek sing mecahno iku wong ayu, kowe iso ngamuk. Kowe iso ngamuk wong ayu. Mecahno gelas lah. Kok gelas lemari, rasa gelas. Sama. Kamu janjian sama orang, wongnya nyulayani janji, mesti mbok maki-maki. Katanya jam 10 kok udah datang gini-gini. Nah, tapi kalau yang terlambat itu wong sing ngutangi kowe. Kowe iso ngamuk orang sing ngutangi kowe. Atau sing terlambat itu komandannya, atasan kamu. Atau kiainya. Nah, artinya gini, ketika kamu marah atas nama terlambat, itu sebetulnya karena terlambat atau karena hal lain. Nah, maksiat juga gitu. Cara pikirannya Abdul Hasan Asy-Syadzili, ketika kowe roh misalnya cah wedok macak maco naik apa lah, ninja atau apa, mesti kowe darani wah luput suwuk. Tapi nek dikandani niku putune jenengan. Mesti langsung ya Allah jenengan sepunten. Jadi sebenarnya kita kebencian sama orang lain tuh karena kebetulan tuh tidak keluarga kita. Coba kalau itu keluarga, pasti kayak mikir ulang. Kowe gedeng wong ra salat, mesti sebabnya dua. Satu tidak sholat, dua kebetulan tuh tidak anak kamu. Kalau itu anak kamu, kamu pasti istighfar berhari-hari untuk dimaafkan Allah, bukan maksud no. Tapi kalau orang lain kowe, pertanyaannya sebetulnya kamu benci itu karena tidak sholatnya apa karena plus dia tidak anak kamu? Nah, itu pikirannya Abdul Hasan apa? Kowe ngamuk iku gelas pecah iku perkara pecah gelas apa plus yang mecahno elek. Nah, itu pecundang kita, itu cara pikiran Abdul Hasan. Kita ini pecundang. Pecundang itu enggak fair. Napa? Mboten fair. Nah, itu terus beliau diantaranya punya cerita Nabi Ibrahim itu pernah diangkat ke Allah di alam malakut. Di alam malakut kemudian ini ada di kitab Hikam juz 2 halaman 4 yang di bab ini yang saya baca. Ini cerita terakhir nih, bantu pun sampean tak ngaji suwi-suwi ora mesti paham, atok sediluk. Nak sediluk kan dia alasan, kenapa ora paham? Salah Gus Pak ngulangi sediluk. Lah nak suwi sampean ora paham malah ribet kan? Diulang suwi ora paham goblok tenan berarti kan gitu. Nah, ini untuk menjaga harkat dan martabat niku ngajine sediluk mawon dan takoki malaikat. Kenapa ora paham? Salah Gus Pak ngajine sediluk. Jadi duwe napa? Alibi lah, gadah napa? Pembelaan. Nabi Ibrahim itu diangkat di alam malakut. Karena beliau seorang nabi melihat orang maksiat, ditanya sama Allah, ya Allah, itu orang-orang maksiat itu makan dari rizkimu, menempati bumimu dan semua fasilitas yang kau bikin. Lalu menurut kamu gimana Ibrahim? Ya bunuh saja, matikan saja. Sama Allah dituruti. Melihat lagi ada maksiat yang berbeda, selalu Nabi Ibrahim usul itu dimatikan. Jadi Ibrahim pernah jadi garis keras lah kira-kira, keras sekali. Lalu suatu saat Nabi Ibrahim itu disuruh nyembelih Ismail. Disuruh nyembelih apa? Ismail. Bareng disuruh nyembelih Ismail, Nabi Ibrahim tanya, ini anak saya ya Allah, ini samratu fuadi, ini buah hati saya, kenapa engkau nyuruh menyembelih? Sejarah ngetikane pangeran, apa kamu tidak ingat ketika tak angkat di alam malakut beberapa hambaku kamu usul supaya tak bunuh? Cara Jawane, cara Jepone kowe ora rasane dadi aku. Aku iku pangeran sing gawe aku enak kowe usul-usul kon mateni jare. Saiki gentenan, saiki anakmu sembelih. Rumangsamu aku dadi pangeran gak sayang mbek kawula. Kowe tak dadekno nabi iku kon dakwah ora kon mateni. Nabi Ibrahim nangis. Nah, inilah perbandingan bagi kita. Sebenarnya saat kita benci maksiat, itu sebetulnya di hati kita itu tidak hanya maksiat, kita ada dak fairnya, plus itu ada orang yang terkait dengan kita. Iku misalnya mau mangkel sampai penyanyi sing piye mau mangkel. Suatu saat penyanyi ku WA kowe, "Mas, aku ya gelem dadi bojomu," hilang mangkelmu. Jadi pecundang, kita ini sebetulnya pecundang. Nah, syukur-syukur memang makom kamu sudah tinggi. Memang bener-bener benci karena maksiat. Paribasane ayu gelem mbok rabi tetap mangkel. Tapi saya tidak yakin. Soleh-soleh seperti ini imannya sampai seperti itu tidak? Tidak yakin. Dan saya kalau yakin begitu berarti keyakinan salah itu salah dan bodoh itu, karena itu nggak terbukti. Makanya ini kitab baru kalian kitab hikam, karena ini acara ngaji hikam, kula waos sedikit mawon. Kula waos ini jawabannya Nabi Ibrahim ketika disuruh nyembelih Ismail teng halaman 4 juz 2. اللهم هذا ولدي وثمرة فؤادي وأحب الناس إلي فسمع قائلا يقول أما تذكر الليلة التي سألت فيها إهلاك عبدي أوما تعلم أني رحيم بعبادي كما أنت شقيق بولدك. Jadi, "Ibrahim, anak kamu sembelih." Kata Ibrahim, "Ini nggak mungkin, Gusti, ini buah hati saya. Kenapa engkau minta ini tak sembelih? Apa kamu udah ingat pernah mengusulkan saya menghabisi sekian hamba saya? Kalau kamu bisa sayang anak kamu, saya juga sayang hamba-hambaku, enak wae." Mikir. Jadi makanya kalau suwon, kita ini hidup harus insaf. Nak ra duwe duit, iku yo mangkel tenan, loro tenan. Terus bojomu mbok kon sabar pas kowe ra ngekeki duit, iku yo ora fair. Yo ben-ben ngamuk. Satu, kelihatan cerdas. Memang kondisi nggak punya uang itu harus ditanggapi dengan marah. Masa diapresiasi? "Pinter, Mas, kowe saiki dadi wong zuhud." Wah, ya ribet. Wah, ya ribet kan. Wes jos, Mas, sampean. Saiki ra duwe dhuwit, sampean wis dadi wong zuhud, wong wara'. Tapi ya udah mati bareng saiki. Jadi sebetulnya Allah bikin emosi itu, andekan boleh dibahasakan, wis dipikir. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض. Jadi bumi ini sebaiknya itu diisi dengan sekian perbedaan. Tapi tidak konflik, loh. Perbedaan dengan konflik itu beda. Saya ulang lagi, bumi ini sebaiknya diisi dari sekian apa? Perbedaan. Karena justru itu bagus. Saya itu berkali-kali bilang, andaikan tidak ada pikiran kedua, ini dunia ini sudah rusak. Harus ada pikiran kedua. Misalnya ono wong kok terlalu apik mbek kanca, mesti bojone sambat, wong gak men ngopi mbek kancane, ra tau ngopi mbek bojone. Tapi kalau ngopi mbek bojone terus, mesti kancane sing sambat. "Wah, jok rabi lali kanca." Ribet. Manusa itu ribet. Kados kula dugi mriki ini hormat Gus Maksum. Nggih mungkin tok ganjaran. Tapi untuk dosa sithik-sithik ninggal pondok. Jadi ya sudah. Ya mau tidak mau, karena memang hidup itu tidak banyak pilihan. Ada orang sering ibadah di masjid, sholat itu ya bagus. Tapi dia pasti tidak baik dalam sistem sosial. Umpama wong soleh kabeh ning masjid, iku donya akeh sing mati. Karena tidak ada tim SAR paling murah. Loh iya kan, wong kecelakaan itu penolong pertama itu orang yang di masjid apa sing tukang ning dalan-dalan? Artinya sing ning masjid iktikaf mesti ra duwe ganjaran nulung wong kecelakaan. Artinya ada kebaikan yang pasti nggak bisa dilakukan orang yang sedang di masjid. Andai kan yang di jalan tuh orang-orang soleh itu, wah, dunia بلدة طيبة ورب. Loh ya betul, Nabi pernah ditanya sahabat, "Ya Rasulullah, kita ini senengane ngegeng di jalan." Ya, kata Nabi, "Ya sudah, nggak apa-apa, asal أعطوا الطريق حقها." Ya kamu memberi haknya jalan. Apa itu? Amar ma'ruf nahi mungkar. Maksudnya nahi mungkar gini. Misalnya di bus itu ada orang soleh mayoritas, itu sing nyopet ya wedi, mergo mesti ditabuki wong akeh. Kalau yang di perapatan wong soleh kabeh, sing beda itu ya isin. Mergo sing perapatan wong soleh kabeh. Masalah iki ra soleh kabeh, kemarin ribet kan gak soleh kabeh. Jadi sebetulnya Indonesia itu aman kalau yang di jalan tuh soleh semua, karena perempuan lewat gak diganggu, ada copet gak berani, semuanya aman. Maka di Islam itu menyebut kebaikan itu jumlahnya banyak sekali. Tidak bisa kamu, "Wah, hebat hebat wong sing neng masjid terus," tidak bisa seperti itu. Andai kan semua orang di masjid, nah ono kecelakaan pertama yang nolong siapa? Nah ono wong golek alamat tuh takok sapa, kabeh ning jero masjid. Ribet kan? Nah, makanya ini Quran bikin aturan ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله. Yang nggak boleh itu duduk di jalan sambil mengganggu atau mengancam hal-hal yang baik. Tapi kalau duduk di jalan justru membantu hal-hal yang baik, Maka ini disyariatkan oleh Islam. Jadi ini kita harus mulai mikir ya. Jadi walhasil ngendikane kitab Hikam, bayangkan yang maksiat itu anak kamu, istri kamu. Pilihan kamu itu memaafkan dan minta dimaafkan oleh Allah. Tapi ketika orang lain kamu minta supaya dilaknati Allah, ini tidak fair. Sehingga kita diajari guru-guru kalau minta ampun اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين والمسلمات. Masih dikata ولجميع المسلمين المسلمات والمؤمنين والمؤمنات. Itu filosofi yang luar biasa, kata جميع, semuanya ya Allah Engkau maafkan. Bukan keluarga saya tok, siapapun yang berkontribusi terhadap Islam ini Engkau maafkan. Begitu juga di muqaddimah khutbah, kula suwun harus ditradisikan وعلى آله وصحبه أجمعين. Kata أجمعين ini kata pembeda. Mungkin orang baca hanya rutin, tapi kita yang nekuni ilmu, أجمعين ini kata kunci. فإن أهل الشيعة أكرموا صحابيا وأهانوا صحابيا آخر. Tradisi madhab Syiah itu apa? Ada sahabat yang begitu dimulia-muliakan berlebihan kayak Sayyidina Ali, dan ada yang dihinakan kayak Abu Bakar dan Umar. Lalu pembedanya dengan ahli sunnah apa? Kita menghormati sahabat وصحبه أجمعين. Jadi هذه الكلمة كلمة فارقة. Ini kalimah pembeda. Jadi أجمعين mboten kalimah rutin terus ono jimate ono khasiate ini mboten. Kita maklumatkan ke seluruh dunia bahwa madhab ahli sunnah ditandai dengan وعلى آله وصحبه أجمعين. Ane dawuh Mbah Hasyim ونكرم أهل البيت ونكرم جميع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ونكرم جميع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ciri utama madhab ahli sunnah apa? Menghormati keluarganya Nabi dan menghormati seluruh, ada kalimat apa? Seluruh sahabat. Jadi kata أجمعين itu كلمة فارقة atau كلمة الفصل. Kalimat yang membedakan mana madhab Syiah dan madhab ahli sunnah napa? Itu kalau jenengan ngaji teng Gus Maksum napa teng Kiai Haji Maksum, di antara madhabnya sinten? Nabi Ibrahim yang diceritakan Abul Hasan napa? Asyadzili, kebencian kepada maksiat, kita semua pasti benci maksiat. Tapi nggak fair kan, yang satu kamu laknati, yang satu kamu doakan. Ujung-ujungnya apa? Ada unsur حظ النفس. Kalau yang terkait dengan jenengan mbok dongakno di sepuro, nah yang nggak ada terkait mbok pasutno. Ini kan nggak fair, padahal sama-sama apa? Maksiat. الله الله.